kompor tanam. Apa to kompor tanam ki? Iki lho komplit sak exhaust e. Delok kaya apa? Iki exhaust e ning kene. Heeh. Kompor taname iki. Wah, masuk tenan. Iki wis enek lampune kabeh, Mas. Lho, lampu. Heeh. Angine buanter dhewe. Wah, gak bulek to ngono ning rai. Wis gak bulek, lombok ning kene wis gak pedes blas. Masuk Lampune wis tenan. eneng. Lho, komplit nek lampu niki nggih. Komplit panggae iki wis karek gawe. Nggih, iki Masuk tenan. troline. Loro. Troline loro. Iki Jan. enek sing menis masuk iki, Mas. Apa nih, Mas? Sepatu roda kae. Iki apa iki? Nggih, ada LPG to. Kaya ngene iki. Komplit to bae iki nggih iki kan. Iki wis komplit karek nggih. Wis gak salting-ting Tenan. neh wisan iki wis aman. Sakmene gedene iki nggih. Perlengkapan iki. Apa ae? Iki. Karek masang. Masuk komplit siap pakai to iki berarti. Regane murah iki. Piro, Mas? 8.500.000 wis gratis ongkir bayare sampean iso COD. Neng ndi ae gratis ongkire. Jawa Tengah, Jawa Timur lho bayare COD wisan. Lah Iki cara pesene piye engko, Mas? kanggo kanca-kanca TikTok ya. Heeh. Cara pesene mlebu rono. Mlebu ning ndi? Ning bio profil kuwi, Heeh. ning kene ana nomor WA aku, disalin terus di WA Mas. Iki lho. Oh iya iya iya, heeh. Dawane 2 meter, 4-5 musuh 2 meter. Jan, masuk tenan iki. Jis